bercanda. Kecandaan di bangku ya. Alah, mati mana ini? Yang pre-pre mana ya rapopo? Sangat berat ya. Aku gimana kan berdendir, aku naruh ini nanti. Loh. Aku naruh lagi, dia kata sampai gitu. Raruh aku nang ngarepe lho dari. Iki aku nang ngarepe ora. Arep takon ngale. Tobat, tobat pokoknya. ATR itu MTR. Lah kok sangkar sampai semen kon ngale. Nah, aku arek jrodo lali mendono lho. Lah kan tak ngene-ngene to sampean. Aku arek lewat. Penting. Penggaro yo ya Mbak Titi iki takon ngali aku ndrudul dono Mbak Titi udah ilang. Aku ndak raro le do metu. Aku tak pes kok. Aku tak pes kok. Lek iki. Aku di sisi-sisi nek arek kon ngali aku ndrudul. mari ngono kok dhewe metu dhisik ngludur. Wonge kari. Kau lontong kan si An. Lah ya mari ngono tinggal mudun. Padine ra nek kancane ngomong ae. Kita juga orang Hindu mah. Sampai semua orang Jawa. Nang joget. Tinggal di sini tante? Iya. Bayati mudun.
Kok iso nyemekit ngono ya. Iki nek di TV lho ning kene. Mobil sepeda. Iki piye to iki? Sing kene. Lah sing kene ono. Wonge sampe ngene-ngene wonge. Jambu, Mbak? Jambu. Jambu anu apa? Isi. Iya perumahan kene. Iya, cek dibangun lah. Cek dibangun ya. Iki nang kampung-kampung ria iki. Iku godhonge akeh Mbak ning kono ya, seger-seger. Lah wong-wong kene enggak ketok ya? Ketok ora ya? Mbah. Iki apa iki? Lompong, Nek. Tapi lompong sing apa, Bu? Sing gak enak. Lho, rono kampung, rono kampung paling. Ini apa ya? Lho. Iya. Tapi ini, tapi apa enggak wedi ula ya? Kok enggak apa enggak wedi ula? Lah iya to. Gelek musim panas ini ulane ora metu. Iki wit mangga. Iki. Karo wit kecut-kecut ya ngisore. Apa to wit kecut? Sing didol ning nggek nganu. Nang kiri ya. Tapi ora jenggo. Iya, aku iya. Cuwek iki cekik-cekik ta apa meneh bar tak blonyoi jeruk umum malah nyo. Apa? Tae mosan. Endi? Kok. Mbo. Iya lek koyoke. Uduk. Kok tae mosan nek ngono? Uduk lek. Oke. Tae mosan anune apa ngono kuwi? Dudune kan ngono ta bunder bola. Tapi ora ngono kuwi ya. Bunder bola ya ora. Heeh. Oh. Iya, koyo. Mbo. Nenek bis bareng.
Bisa cek sekolah atau kerja ya? Ono miki. University kayak ya. Masa nggak kok boleh di university? Lah Fenleng wo. Fenleng kan jadi university. Panas sih kau yang ini. Ini besok lah, jadi sebenarnya langsung masuk ke rumah. Enggak, Mbak, CCTV ini madep rene, Mbak Rono. Enggak, kaya Rono, kaya. Nanti. Kaya. Oh iya, nyorot Rono lo sing sitok kuwi. Heeh. Iki nggih nyirami paling ya iki ya. Iku nang omah iki. Nang omah kuwi nyamuk. Sini enggak? Ke sini. Papat tadi an. Iya. Apa? Tekeran. Iki lho. Mbok tekeran nang kira nyolong. Oh, mangan arep mangan pah ngono. Nang di omah kuwi? Iya. Nyorok rene lho asli. Nyorot Rene, nyorot Rene macepe. Oh, Rene Rono Rono. Apa ta? Eh jane nang ngono kiki mesti kudu ana lah. Iki kan paling wis dina wis diudo kendaraan. Ayo, sik iki panasnya. Iki ditandure apa iki ya? Sukat. Ala jono. Sukat masa kaya apa iki sing kene sebaran kae, pari, kaya sebaran pari ya. Iki sing ge dikerene terus ge pangan mermut barang iku paling kelinci sing nang omah. Sing dipotong-potong ngono kae. Heeh. Dadi ya ni pae membas iki semang. Lah yo. Rene ya, Pak. Temongi. Nganu rene mah. Ngono kok wong kita luar madang. Kita kan mangan. Tokan ae ning kono Ris. Kok nek ana wong ngono ngene-ngene TikTokan. Tokan aku kon aku kono kok rene sambo kudunge to panas kaya. Tomongi kan cepet. Kuwi kudu kudungan bunyi. Kae lho bunyi. Mbak Nyai. Mbak Nyai. Ya ampun. Awakku. Ora sampe antuk Mbak delokno aku. Lah mandek malah jujet tuyet. Ora mek sampean tok delokno. Alah. Ada omong iki ngiwon nengen sikil. Sikilku merendul-merendul wisan. Iki padahal wis kecut lho, wis sak gluwone entek jeruk luru. Ngerti ra kene pirang derajat? Pira? 36, 86. Pantes nyokot ya, Mbak ya. Mlaku rono jan iso ceki-ceki-ceki-ceki-ceki. Ora sampe 37 iki. Nanti kita memburu suhu panas iki kucluk kok. 36, 36. Ayo ditokan wae. Ayo Bu. Jinglek-jinglek ane ya. Heeh, mm, iya. Ayo. Aku ora detik. Aku duwe. Ayo. Sampeng siji.